channel Kocheng Jowo. Oke, kali ini aku gak dulinan game rek, gak dulinan game Mobile Legend, gak dulinan game horror, gak dulinan game wis apa aku saiki gak dulinan apa-apa. Aku saiki video iki tutorial apa. Nah, iki aku sesuai janjiku pas aku gawe video game horror. Aku tahu ngomong nek aku bakal gawe tutorial ya apa carane face rig iku bisa tak pindah nang OBS Studio ya apa carane ben bisa streaming nang OBS Studio. Nah, iki langsung tak tutupi carane ya. Nah, iki nak layar iki aku buka OBS rek. Nek awakmu gorong download ya, iki downloadan dhisik. Free kok iki OBS Studio iki free. Nah, web bisa engko tak kei link ya, link gawe download OBS nang description. Makane aja lali subscribe channel iki, channel Kocheng Jowo, ben luwih berkembang, ben luwih semangat. Oke, gratis kok rek, tanpa dipungut biaya. Subscribe iku gratis. Oke, nggak tolong kerjasamane kok aja ketinggalan video-videoku sing bermanfaat gawe awakmu kabeh. Nah, iki les mari di download langsung aja dijalankan ya. Engko lek misale gak ngerti download carane apa, nah engko tak gawe videone tapi komentar sih ya, komentar nek akeh baru tak gawe video tutorial download OBS Studio. Nah, iki les mari diklik dijalankan. Kok metune kayak ngene rek. Nah, metune kok kayak ngene. Kita kedekno sik. Nah, iki tak full ya. Iki tak full layare. Nah, kok metune kok ngene rek. Iki sing biasane digawe para YouTuber gawe live streaming ya, maupun iku live streaming game apa live streaming sembarang sakliyane. Nah, kebanyakan software OBS Studio iki digawe ngomongnya sampai tak iso aku. Kebanyakan software iki digawe live streaming game rek. Nah, tadi nek awakmu pengen live streaming game ya nang kene iki dijamin lancar, dijamin enak rek. Nah, pertama-tama tak tetokno kabeh fitur-fiture ya. Sing pertama iki jenenge skins. Lek awakmu gorong gawe skin, awakmu gawe skin sih tanda tambah iki ya, gawe skin. Nah, iki sakarepmu dijenengi apa, misale streaming gaming ya, tak tulis. Nah, streaming gaming. Nah, oke. Nah, wis metu muncul siji iki langsung ae. Misale kepengin ndale apa ya, misale ndale game. Nah, oh ya, sak goronge ndek source masukno game terus facecam apa face rig. Nah, iku diatur sik rek nang rek. Nah, iki ana jenenge setting. Nah, iki setting. Nah, diatur nang kene. Oke, becik apa diatur ngene, becik awakmu lancar engko pas wis streaming gak nge-lag, gak nyandet ya, ben lancar jaya. Oke, iki ana pengaturane rek. Oke, tak tutup langsung iki pengaturanku. Iki ada langsung mlebu stream ya, mari ngene ya. Iki English
Terus temane sembarang iki sak milih temane. Nek aku mending jae sing anyar wis gak apa-apa. Nah iki caranya ngene, mari langsung nak stream. Nah iki sing biasanya digawe streaming rek. Nah iki ana pilihane nek pengen streaming. Nah iki ana YouTube, ana jenenge YouTube gaming. Nah dipilih YouTube gaming. Nah iki streaming gawe main game. Nah terus iki primary YouTube in server. Nah iki rek, iki link YouTube-mu. Nah link YouTube iku tekan di awakmu masuk di channel, terus di option. Nah iku apa nek gak ngono awakmu masuk di channel, terus pilih upload sekarang atau streaming. Nah kok di nisor di bawah sendiri iku ana sing jenenge stream day. Nah iki karek copy paste delete ini rek. Nah iki mari iso dijalanno streamingmu YouTube. Nah terus output iki yang pertama output modenya iku bisa digawe simple, bisa digawe advance. Nah mending milih sing advance ae ben apa awak dhewe iso ngatur-ngatur iki rek. Nah iso ngubah dhewe, iso ngerancang dhewe ya. Saiki aku ngerancang streamingnya dhisik. Streaming aku gawe 264 wis cukup rek ya. 264 iki bawaane OBS atau bawaane PC-mu. Nah iki gak apa-apa kok wis apik to iki. Untuk output itu sesuai ambek PC rek. Nah red control yang aku gawe GPR. Ana sing gawe biasanya gawe ana sing CRF terus APR, tapi sing enak aku GPR. Nah iki bitrate iki sesuai awakmu rek, sesuai internetmu, sesuai networkmu. Nah iki nek carane ngerti iku sebelum sadurunge masuk OBS dicek dhisik rek koneksimu ndek speed test. Nah speed test niku di web. Nah iku nyapa kecepatan internetmu nek apik iki gedekno rek. Iki paling gede nek gawe streaming 3.000 lah minimal. Nah iku nek apik ya, nek elek ya gawe 1.000 wae cukup. Nah wis iki tok ngene. CPU-nya verify profil. Nah terus mari nyelet ae ya. Saiki nak recording itu tipe standar ae, gak apa. Iki awakmu nge-save nanti, terus format iki recording format iki bisa nggak MKV, bisa nggak MP4. Nah nggak MKV ya gak apa-apa rek, nggak MP4 ya gak apa-apa, tapi paling apik ya aku nyarano nak MP4 rek. Nah aku nyarano nak MP4 ya, MP4 aja. Terus encoder-e padha ambek semawur 264. Terus head control-e padha rek CPR. Bitrate iki sesuai meneh. Iki paling apik nek gawe recordingku 40.000 lah, 40.000 kbps. Nah iku paling apik ya. Nah mari ya. Terus audio iki 160 ya kabeh rata 160 ae. Iku wis apik rek, wis ketok iku. Wis apaku wis audione iku enak. Nah rata-rata enak. Terus oke saiki nak audio iki enak rek, wis bawaane teko OBS wis gak usah dibawa gak apa-apa. Nah iki langsung nak video iki yang pertama itu sesuai nang PC-mu rek. Nah PC-mu iku piro? Nah aku PC-ku 1600 kali 900, 1600 kali 900. Nah output iki ben nak YouTube mongko ana pilihan resolusine iku sampai 720, pilih 1280 kali 720. Terus
downscale filter iku pilih sing bijubik ya, bijubik lek gak lanjos ya, bijubik apa lanjos gak apa-apa, pokoknya loro iki. Nah, terus FPS nya iku mending 30 ae, ojo akeh engko ngelag ya, mending 30 ae gitu kesoko, ojo 60. Wis mari iki jarno ngene, gak usah ada apa-apa, iki jarno gak usah ada apa-apa, wis mari di apply. Nah, apply oke. Nah, ini siap ya, wis siap dijalano ya, wis fix didelok gini. CPU ini 3,8%, fps 30 ya. Terus masuk masuk layar ya apa, nah layar display misalnya ya, sini ditambah tambah software, tambah pilih display capture, create new display capture. Oke. Nah seperti itu. Nah ini lek ngerekam karena gede narik. Nah ini lek ngerekam layar PC-mu ya, layar desktopmu. Nah ini caranya ngerekam layar. Ini apa caranya masuk no game, terus mari game, terus fast read, fast scan. Nah itu tak lanjut di part kedua. Sementara ini sampai kenai orang ya. Gak terlalu panjang, kalau terlalu panjang malah bosen. Oke, sampai kenai ya. Jangan lupa subscribe channel Kocheng Jowo ya. Dan tolong biar channel berkembang, tolong di subscribe gratis.